Pono ganteng dhewe ora yanto Pono mrengut wae Pono wetenge luwe Pono ireng dhewe Pono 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 mumet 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 manuk bokil cile ben suwe hingga di celana mana apa nih manuk purit bokil penting suwe nengke iya ben hari yang mantap Assalamualaikum Takbirullah hari yang mantap asik iyain iyain hari yang aneh aduh sedap kowe iki sapa ora oh jane iya baleni Erik aja culin di sana kita nanti syuting iki tanggapan barang kok baleni oke puter oke hari yang mantap oke iyain aja iyain aduh sedap orang mana piye lah salah terus piye pengen gocok pusing belum saya ngajari iki bukan begitu Piye, piye? sayang piye dengarkan dulu ya oke malam yang mantap oke baik aduh enak ayo genti sesak lebu sedeng lah kan malam yang indah malam aduh enaknya rasa sesak lebu sedeng apa candaane alah ya apa lah malam yang indah sesak lebu sedeng wah sewen jorok ta mas sing jorok kowe kuwi malam yang indah jelas ada spesial buat keluarga besar Kebumen ambal bergoyang sesak lebu sedeng
sok nek desain baju boyo rasa ngurtoni ini. Ini tuh ibaratnya kembang mas. Kok nek tengah kene sisan lho ni. Sing menggolekkan kumbang yang Iki kira mari apik yo ni. Wah asline ora ndemok iki lho mas. Lah ndemok apa? Leket mau kena Salahmu kene. dhewe to kene lho. kono. Yo kene nang. Oh, aku ki mah aku. Lambe iki slewer-slewer. Iki barang nggo apa jane iki? Iki ki variasi mas. Ibaratnya kembang sedang menanti kumbang ngonten lho mas. Lah ini kembang apa kaya ini kembang apa? Iki yo ngenteni kumbang iki kan. Ngenteni tawon kuwi. Alah kapan-kapan. Entuk dhewe sisan kono malah. Apa iso? Oh gak maksudnya ngenteni tawone sing entuk lho. Apa tis manis yen ngucap sing ati hati-hati Panas sataan endi. hati-hati nyata babayan sejati Jelas nada campur sarini. Jelas. Hei. Ayo. Pak E joget Pak E. Pedes manis pupus tepung saumpama aja ngucap ora tegas tanpa guna. Pedes manis sarpo langit saumpama aja ngucap yen to amung sampun toto nyupet rasa kang samar kakar wikar pikoleh tejo bengkok nirut toya aku kanca jroning sepi titen ora nganti mlayu neh niku ngantri. Dek iki ngene Pak Nyono mlayu kok alah tak titeni pokoke Oh lho. nganti kondur neh titen lho bapak putih Mas bapak mboten derek mana oke oh pokoknya agar melayu neh titen ono gitu Ayo entekno Mas. pedes manis yen ngucap sing hati-hati hati-hati nyoto bebrayan sejati. Wis nggih matur sembah nuwun. Asli cik latih ya Pak. Ayo Pak E. Bu. Ayo Bu E. Ayo Pak E. Bapak joget Bapak.
Oke, baik. Ati kesesa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo. Jelas. Monggo Karang Taruna. Jadi prakerja ora opo kabeh lelakon kowe tega ngarani atiku deyati urip sakoyo ngene omah rakon Sawang atimu kok geloro Gel. ati iki kene. Tapi iki mau apa? Mosok ati kene. Oh, cek duwe ati ta Gel? Ati kene lho ati. Kowe cek duwe ati ta? Duwe. Oh, kadang kala karo aku ki ra duwe ati Gel. Piye rumangsamu kowe iki? Ceplas ceplos. Aku ora duwe. Aku ya, Mang. Aku ora ati tak perkosa lho. Tenan. Ani we. Aku malah cek mikir-mikir ramane merkosa cek di ati. Oh, cek duwe ati. Oh. Anggapan aku ora di ati, Dang. Mau sapa, Gel? Sapa? Sing mau ngombe es kan lho. Batuku. Aku cetakno sapa? ART. Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, Wonge turu. pengen turu tenan ta? Bar ngombe es bubuk. Kok plus anti mau tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? Aku Oke. Oke, kepen aku ora duwe ati, Dang. Ayo. Bukel ora di ati ngono, Dang. Oh bukan hati-hati ngono? Heeh, kowe mun bukel ora di ati ngono. Bukan hati-hati. Oke, baik. Mati dari aku ras. Tenan wae wani araku? Wong dek ra duwe ati iki bebas, gak bakal kena hukum. Oke, baik. Oke. Oke, bidai. Ora birahi musim kedua. Oke. Apa? Ibu. Oh, puber kok musim. Iya. Lilo aku kudu lilo.
Epa aku ora cemburu lho, Gil. Heeh. Aku nek gur karo Ragil ora cemburu. Heeh. Wong Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. iki wong elek-elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gil. Nak Epa, Ragil, Heeh. Fitri, rapati ayu. Lah kayaknya mau Si sapa, ayu Gil? kowe. Kai mau lho. Ada di Mas Hari kok. Gon aku pitutenono no. Oh, titenono ikut kan ngomah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae kok. di bawah aturan saya itu. Kae neng kene wani titenono nek kan ngomah. Iya, Mas. Gawe di video call. Oh ngono. Kalau ada tangan Oh, ayo. oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Mas Hari. Maafkan aku istri. Aku mulai ngene Epa engko. Oh, enggak. Jatah ya, Pak enggak. Heeh. Oke, baik. Tapi Epa palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Kanggo. Ragil no. Nano. Cakepane sing tenanan kok nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lelakan. Heeh. Ngono ya. Itu kuwi, Dik. Lilo aku kudu bersama dengan Wong Gesengnya Indonesia. Oh, jenenge Mas Las iku. Bek santai sinarengan kata-kata campur sari jelas nada. Pangkat terkagum bagus. Bogel Mania Indonesia. Monggo Mbak Temang. Monggo Mas Bontet. Monggo Mas Mardi ngawit mriki. Bek santai yuk pakai bablas kan iki gak tersenan. Timun sekaran deh. Ayo ngopi bareng-bareng. aku dane bocah bagus tambang joget sing bacot sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing alus anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sayang
Tembangangan nggih pripun Mas Bokel monggo niki gentosan kalih tembang kangen nggih. Iyo, jelas nada campur sari. Yo rekan-rekan dari Cinten turun biar semarak.
Matur nuwun. Suwe